suwe-suwe nggonku ngrasake rasa kapang, rasa kangen. Jroning kangen yen ketemu karo gegantilaning ati kuwi ning diajab pancen mung kudu kepengin nindakake karonsih tegese campuring priya lan wanita. Hatnyanawati, mumpung iki wektune isih ana kalodhangan ingkang mirunggan sarta iso digunakake. Ayo to, tentrena rasaning samba, buktekno katresnanmu supaya kangenku iki sirna saka jroning ati wekasan ora bondo marang uripe Samba Wisnubrata. Monggo Raden. Ngendi aku tak takon. Apa ora tumurun lan ora dinehi panggulu kenthah sing becik karo bapakne. Anak Ratu Gombinatara kok tekone sak ngisoring delamaan. Kelakokane jijiki. Wani ngewat karo bojone dulure tuwa. Wah, pancen iblis tenan. Kula kok suwe-suwe melu mangkel yen pancen rasamu mangkel karo Raden Samba. Nggonmu ngirit Raden Samba karo Dewi Agnyanawati. Yen bisa mbok piloro ning dalan. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Menawi paduka miji bab tuturake teng Praja sadaya boten badhe anguji wani. Para kawula sami sayek saka kapti akan luhuring nusa bangsa tu negari Ndorowati medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anginipun sami gegelar dina lakri daning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka. Boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ing sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawarna putung sumangga kabandhemna diweji. Kakang Pati Dewan dadekake bombong tias ingsun ora liwat pakaryan kang utama tindakna slawase lan kaprayogakna anggone Kakang Pati Uda ngadhep ning ngarsaning ingsun sampun boten kirang mlayogi diweji namung delan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka Gusti kula ing sinuling Ndorowati Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna ingsun tampa tiba sepadha-padha Kakang Pati Udawa diweji sembahan kula nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembah pundhen kula Koko Prabu ing Mandura ing raying Ndorowati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapa pada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestungkur wayah betul jagat Pathik Indra Jaladewaku. Iya Yayi wis tak tampa asung pambageni Kyai Prabu Ndorowati akarya bombong penggalipun Kakang Mandura. Mong wae keparengipun Kakang ngaturake budya pangastawanipun Kakang kunjuk mersane Kyai Prabu Indrawaka Kyai Prabu kadangku ing Ndorowati. Koko Prabu kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah Kyai Prabu Ndorowati kaya ora kurang prayoga praptanipun Kakang ning Projeng Dwaraka dina samengko iki. Nunamit pasang kalimantabe wa nadaning Kang putra ing parang Garuda pun Samba kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa ya Samba anak hanungan Indita bocah mursid isa mikul dhuwur mendem jero kalawan wong tuwa jumong kandhek ning pangucap ning kababar dadi pakarti. Samba tak tampa sira atur bekti kelawan wong atuhamu ing Mandura. Pangestune wong atuhamu ing Mandura Baladewa Tampanana. Kula pun dicundhaka Panglingga Murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah. Kanjeng Prabu, Samba anakku lanang kaya ora kurang kepenak praptane wakmu ing Mandura ning Projeng Ndorowati. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ing rayi garba ruci pun Setyaki. Dimas Garburci ngaturke bekti kalawan pun Kakang gak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggenjengan dika lenggah Koko Prabu Setyaki ya. Kaya ora kurang prayoga praptanipun Kakang ning Projeng Ndorowati. Diweji nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngarsanipun diweji sembahan kula. Kakang Pati Udawa nggih kasinggahan mekaten. Kakang Udawa wonten timbalan yen peranganing para nayaka Punggawa
munggahe Nyai Prabu Kresna atur bekti kelawan panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning atiku nanging yen Kakang Balawan Baladewa sembah sing gedhe pangapuramu sembahing Kakang Udawa ora tak tampa lho lajeng dosa kalapatan kula mapan wonten ing pundi Diwaji menawi kula nandhang dosa pidana menapa badhe paduka paringaken kula boten badhe selak tartemtu kula tampi kanthi lega-legawaning manahipun ing abdi kepatihan Kakang Udawa wonten timbalan aja katuk ati kajron menapa wong Darawati semene akeh padha prisa yen to ditonton babagan umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa mula ora ana jamak lumrahe ngatasé reda ngaturake bekti kelawan taruna dosa apa ing bakal ndak sandhang walat apa ing bakal ndak lakoni mekaten sinuwun luwih-luwih yen to ngelingi Baladewa bisa mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda iki rak saiki biyen nalika aku isih muda tumaruna mapan ana ing Widara Kandhang aku digula wentah dening Bapa Sagopa lan Kakang Udawa melu gula wentah kelawan Kakrasana duk nalika semono mula ora jeneng ilang-ilangke upama aku wis dadi ratu kuwi merga saka kabecianing Kakang Udawa lan Kakang Udawa nggone wis padha mbelani kelawan Baladewa wekasan aku iso dadi Nalendra Projeng Mandura mula yen aku nganti nampa sembah Kakang Udawa dosa apa ingkang bakal ndak sandhang ning kosok baline aku ora bakal isin aku ora bakal lirang yen to nadyan wis dadi Nalendra nang aku ngaturake bekti lawan Kakang Udawa tandha bekti ning karuna kelawan werda sembahku wae tampanono Kakang Pati Udawa nuwun sewu menika saestu sinuwun iya lahir batin waduh matur nuwun sinuwun wah bejo kemayangan awak kula ing atasipun kula menika namung derajatipun pati dipun sembah dening Nalendra weh lah ewadine ning omah aku diwaneni bojo ning kene entuk sembahing Nalendra matur sembah nuwun dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun lenggah sinuwun yo Kakang Udawa kaya ora kepenak praptaku ana ing negara Darawati Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana dene kula wantun ambayungi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula aturaken dinten sakmangke Koko Prabu sampun kepareng tedhak wonten ing Projeng Darawati Kresna wonten timbalan sumengko sowanipun Kakang Mandura daya-daya prapteng Projeng Darawati nuruti nawala ingkang nalika semana Kyai paringake lawan pun Kakang lumantar gandhen sak kembaran barang tak sulose isining tulis jroning nawala yen to dina samengko sira Kyai nimbali kelawan sowanipun Kakang Mandura gandeng sankipun Kakang wis sowan ning Projeng Darawati apa to kang dadi wigatine yen kepareng sarta diwenangake kapireng dening sanggane para nayaka Punggawa gage Wedarna ning jroning Datulaya nanging yen to wadi tumraping para kadang sentana ayo Yayi ndak derekake manjing jroning kedaton pepanggihan catur nita lawan pun Kakang Mandura pun Kakang Dya ngamrungaken Karna Mastuti Sadatama kadangku ing Darawati Kyai Prabu Kresna Kyai Prabu Sampindha iku mambanging Sila Kresna sileming baita gabus anggen kula ngantosi rawuhipun Koko Prabu awit nalika Koko Prabu dereng rawuh raos sing manah kula peteng dedet lelimengan pindha bangun kasaputing lebu nanging sasampunipun Koko Prabu sampun minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula biar padhang terangan raos sing manah kula pepindhanipun ngabdi dene lumampah wanci panglong kepapak obor sewu krana saking pandugi kula inggih namung jeng Koko Prabu ingkang saged pinangka dados damar pepadar pepetenging manah kula ingkang mekaten saestu diagung pangaksamanipun bilih rawuhipun Koko Prabu sanget kula kondhongi wonten negari Darawati Yayi kula wonten timbalan nadane ingkang Raka ing Mandura diagung pangaksamane Kyai Prabu dene sumurandhat nipun Kakang minangkani kepareng Kyai Prabu nanging iki malah dadekake gumune pun Kakang marang Siadi lan tuwuh tandha pitakon jroning batine pun Kakang Mandura apa to sababe krana kang wis-wis Kyai iku tukang madhangake kang nandhang pepeteng lempengake barang sing bengkok mbabati marang arungkut nanging kok iki beneh lawan padatan sajayana wigati mara gage mangambal-ambal aturipun Kakang iki ana wigati apa Kresna Koko Prabu nggih jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula panci mboten kados ing kelenggan menika ingkang rayi saestu nandhang pepeteng ingkang kados mekaten duka Koko Prabu
Kalenggan menika negari Ndarawati kados nampi cobaning Jawata krana wonten wujudipun turangga sembrani ingkang ngamuk adamel geger temah para kawula ingkang kapingkal turangga alit nandhang sakit agengipun dumugi ing sirna. Koko Prabu ingkang saged ndadosaken petenging manah kula pramila Koko Prabu kula rawuhaken menika supados paring sabda tama mrih pajaring lelampahan menika jagat Dewa Bathara. Lah kok teko aneh-aneh temen lakone ora jaran sembrani mau jane saka ngendi kok mung mengkal-mengkal wae nganti gawe Rajapati. Kula nggih kula dereng mangertos krana turangga menika wonten Ndarawati neneka tanpa sangkan. Ya mesine Kyai Prabu banjur dawuh marang Nayaka utawa Wadyabala Ndarawati supaya nirnakake kuda mau. Inggih sampun. Kula sampun dawuh kenan Atmaja kula Samba supados nirnakaken jaran menika kala wau. Lah yen ngono putramu Samba wis sowan. Prayoga enggal didhawuhi sarta ditimbali kepiye munggo lelakon ingkang dumadi ana ing sanjabaning rangka negara Ndarawati. Kaluhuran sabda paduka Samba nalika Rama supaya nirnakake jaran mau Pramadya wasana piye nggih nuli matur. Nggih Rama Prabu. Mun didhawuh paduka Kanjeng Rama Prabu kula saha Paman Setyaki sampun mapakaken turangga menika nalika semanten dawuhipun Paman Setyaki bilih nampi sabdanipun paduka Kanjeng Rama Prabu bilih turangga menika kula ingkang kedah nyirnakaken. Ya pancen mengkono kasinggihan nalika semanten tumuli dawahi wujuding jemparing temah rebah sirna nanging elokipun jebul turangga menika namung salah kedados Kanjeng Rama sak sirnaning jaran badar sejatining wujud rak ngono to kuwi. Inggih kasinggihan mekaten widodari saka kayangan Bathari Dresanala lan ya merga sira Samba wis bisa dadi jalaran ruwat mala trimaning Bathari Dresanala Samba banjur nyuwun pambiyantu supaya bisa dilarapake ana ing taman kaputren Traju Trisna sing pamrih Samba bisa sapejagong kelawan Mbak Yumu Dewi Mustikawati. Ya ngono apa piye? Iya kasinggihan mekaten. Rama malah sampun prisa. Ya yektinipun Rama wis pirsa. Mulanipun Rama dawuh kelawan jeneng sira Samba supaya nirnake jaran mau supaya sira iso bisa rumagang karya kena kanggo tepa palupi. Yen to dadi anak ratu mun aja mung enak-enak kapiyenak. Aja dadi bocah ingkang mugungan munggah umpaan nanging jebul tinemune wal saka gendongan mrucut saka kudangan. Samba ingsun pitayakake dawuh marang jeneng sira nanging sira malah gawe bribi ing perkara. Sira malah wani ngewat marang Dewi Mustikawati. Sira ngerti yen niku Mbak Yumu ipe krana hak Nyanawati iku wis kawengku dening kadangmu tuwa ing Traju Trisna. Inggih nanging nuwun sewu Rama najan dipun selakana nyatanipun kula kaliyan Kakang Mbok Mustikawati menika sampun sami-sami tresnanipun lan malah sejatosipun Kakang Mbok hak Nyanawati sekedhik kemawon boten gadhahi raos tresna kaliyan Kakang Bima. Pramila kula lajeng wantun manjing taman sapejagong kaliyan Kakang Mbok Mustikawati menika kala wau Rama Prabu. Samba kula wonten timbalan nadyan kepiye wae kuwi jenenge nerak pacak nerajang perbatang. Sira kula pus nerajang ngangger-angger sira wis wani ngrusak pagerayu. Samba apa mun Rama nate mulang marang jeneng sira kang mangkono iku kok dadi sira nerak pepacuh. Monggo pun Rama Wolawali wis paring dawuh marang sira Samba yen gedhe pangarep-arepipun Rama marang sira bebasan ana tembung taruna ngungkulana bapa. Pangajabingpun Rama sira ora mung pinter nanging uga piguna. Ora mung piguna nanging kudu pilah. Ora mung pilah nanging ora pilih-pilih. Uga tak arep-arep sira kudu bisa ngedohi marang piyala. Uga sugih igo lan pertikel lire. Kudu bisa murakabi marang bebrayan kulino nanjakake marang kepinterane supaya bisa sumrambah ing akeh. Banjur pilah tegese sira iku putra ratu dene anak ratu kudu netepi tembung mapan nggawa empan. Inggih merga ratu mono keblating tata susila sak banjure tembung ora pilih-pilih kuwi tegese sira iku atmajaningsun ingkang bakale nglintir ke Prabu Ningsun tegese diarep-arep dening nusa bangsamu lan kabeh kawulamu. Mula uripmu kudu tansah merdika. Lire mbok rengkuh kejaba saka kuwi kudu tansah ngedohi marang piyala.
piyala mau anak Ratu Mono sakabehing maksiat ing bakal njejemberi Praja Ndarawati. Monggo yen ingsun sawang kepinteramu kuwi durung sepiro samba. Apa dikira pun Rama ora pirsa marang kabeh lekasira. Rina wengi jeneng sira mung tansah rupyan-rupyan suka-suka parisuka nyuda marang kaprayitnaning batin banjur nggon piguna. Ngendi pigunamu aku tak takon. Babar pisan uripmu ora piguna kanggo bebrayan. Rina wengi sing mbok buru mung kesenenganing raga tanpa gelem ngasah diri. Jeneng sira mung tansah ngegungake dupek anak ratu, dupek pasuryanmu bagus. Banjur saben-saben kowe mung nguja harganing nepsu. Uripmu malah mbok iseni ora wanuh marang tembung tata krama, ora papan nggawa empan. Samba saru dinulu ing akeh yen putra Ratu Ndarawati sing wis kondhang kajana priya, Ratu Satyaning Ratu Jagat titising Bathara Wisnu nanging jebul ngibarat gajah anak-anak tikus. Kose Kresna kose. Iki cetane piye iki? Mau ngarep sing mbok rembug jarane iki gawe geger negara Ndarawati. Lah kok saiki malah rembug tekan kono-kono iki piye? Koko Prabu. Piye? Pramila paduka kula rawuhaken menika supados paduka menika pirsa kawontenanipun babagan lekasipun Samba menika kados pundi jatosipun. Lho, lah lekase Samba piye? Samba wonten sesambetan katresnan kaliyan pun Haknyalawati. Piye? Samba wonten sambetan katresnan kaliyan Haknyalawati. Ngantos wantun ngewat laku bedang. Monggo Haknyalawati menika sampun kawengku dening yoga kula pun Setija Bama Narakasura. Ateges Samba menika sampun damel kucem anyi prati rah letuh dhateng pasuryanipun tiyang sepuh inggih ngrayi Ndarawati. Kose monggo dhisik Yai. Yen rembug babagan katresnan ujare para kaki jari rasa tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur, ora bisa disuwun lan uga ora bisa diduwa. Dadi upamane antaraning Samba lan Haknyalawati ana sambungan katresnan kuwi wis sak mesthine lan mesthine kelorone ya padha tresnane. Nuwun sewu. Inggih nanging Haknyalawati menika sampun dados tetimbanganipun yoga kula pun Bama Narakasura ing Traju Tresna. Menika tegesipun Samba nerak pepacuh benten menawi Mustikawati menika tasih legan. Ya. Nanging ya kudu ditelusur dhisik. Setija nggone bebrayan karo Mustikawati kuwi kira-kira piye? Monggo kabar sing tak tampa. Setija lan Haknyalawati anggone mangun bebrayan ora bisa atut-untut, ora rukun. Kuwi cetha yen Haknyalawati ora tresna karo Setija. Monggo wong omah-omah ki yen kekarone wis ora ana rasa tresna, kuwi yen dibacut-bacutke tundhone ya ora becik kedadeane. Dadi upama Setija karo bojone kuwi pisan. Nek pancen kuwi dalan sing prayoga, ayo piye meneh? Kabeh mung digoleki apike. Lan ana kanan kaya ngene pun Kakang malah dadi kelingan marang pengediganing Yayi Prabu nalika semono. Babakan menapa kok Prabu? Yen Setija nggone bangun bebrayan kuwi sing kleru cacakane. Ya merga Bama kuwi duwe aji Pancasona. Pancasanya kuwi ora tepung karo bangsaning wanita. Mekaten ya. Manut dongengamu do nalika semono isih tak gumana musik ana ing penggalipun Kakang sepisan biyen ana pendhita buta peparab Begawan Maruta. Jenenge Endang Sumawi. Ora iso runtut, ora iso rukun selawase urip nganti Begawan Maruta mati ya ora iso nyenggol Dewi Sumawi. Sing angka loro kethek ngembang langsep Resi Subali Pendhita Sunya Pringga. Kesipatan Aji Pancasunya rabi oleh Bathari Utara Kasih anake Bathara Indra. Le omah-omah ya ora akur. Sing bisa ngrukunke malah adine ya kuwi Si Sugriwa. Angka 3 Ratu Ngalenggadiraja Prabu Dasamuka ndelikke Dewi Sinta suwene 17 taun ya ora iso wanuh, ora iso nyenggol, ora iso atut. Mbok menawa angka 4 iki rupiya ingkang didhawuhake dening para dewa lelakone Si Bama kuwi. Nuwun sewu. Nanging wontenipun kahanan bibrah menika inggih awit wonten tiyang ingkang angka 3. Karmu kahanan Bama bibrah menika kula kinten ugi wonten sambung rapatipun wonten tiyang angka 3. Tiyang angka 3 pihak ketiga maksudnya ngono kuwi. Inggih kasinggihan. Ah sing cetha. Ora jelas. Pihak ketelu inggih kasinggihan. Monggo sedaya menika tasih kula warga saru dinulu yen to kula warga Ndarawati bibrah kados mekaten. Aku tak takon. Banyu ki mrene nanti? Nggih. Mangandhap Koko Prabu. Yai Kresna apa ora kelingan? Nalika arep dhawuh karo Yayi Rukmini Setyabama,
kuwi rak mbok rewangi laku bedang mlumpat pager babah tembok ya ora kelingan ora dadi wis sak lumrayan to samba ya ngono kuwi mergo turun sapa turun kowe ora turun liyane Inggih. Nanging kula rak sami-sami legan benten kalian Sombolan Haknyonowati. wah kuwi jane perkara legan karo ora kuwi kesenengan kok Inggih Koko Prabu. padha wae tumrapaku lan meneh Yai ana paugeran wilanganing katresnan wilanganing bebrayan gung sedulur karo wong liya abot sedulur sedulur karo wong tuwa abot wong tuwa karo bojo abot bojo bojo karo anak abot anak karo awak kuwi abot awak kuwi patokan dadi yen tumrapun Kakang saiki gumantung samba kepiye wis mantep tenan apa durung samba Lunten maring dawuh. apa jeneng sira wis tresna kelawan bakyumu Haknyonowati mergo yen nganti iki mengko upamane pun wa ing Mandura mbelani marang Samba nanging tresnamu jebul mung tok nggo dolanan ora ana paedahe aku mung ndumbani wong sing seneng dolanan katresnan Iya, kula nuwun pamunten wa. Kabedhela dada kula inggih namung dhateng diajeng Haknyonowati katresnan kula. Ora Bu. Malah dadosaken kawuningan bilih kelenggahan menika Mustikawati nggih Haknyonowati dipun tarungku wonten salebeting gedung gedhah. Sagedipun uwal menawi dipun amani pusaka senjata cakra saha senjata negala. Ingkang mekaten Rama Prabu, mawantu-wantu ingkang dados panyuwunipun ngeputra pun Kusuma Kilatmaka, paduka pun Samba keparenga kula badhe nyuwun ngampil kagungan dalem pusaka senjata cakra kangge angluwari Kakang Mbok Mustikawati ora Haknyonowati nganti disingetake ana ing gedung gedhah. Iku supaya jeneng sira aja nganti caket kelawan Mustikawati ya Haknyonowati. Nanging sira malah saya nekat dadian sira bakal nyuwun ngambil senjata cakra kepeksa pun Rama ora bakal maringake pun Rama ya ora bakal ndumbani marang lekasmu mergo yen lekasmu iki yen kedlarung sisip sembir kurang bejane malah mung bakal nglandang carang saka pucuk Samba Yai wonten dawuh ora Bu tak kira ya wis ora kurang-kurang nggonipun Kakang melu ngudari perkara iki lan anane Samba bisa sambungan katresnan karo Haknyonowati iki mestine ya ana sabab musababe lah yen Nyai Kresna malah mangku asta wisuh lumuh perkara iki tegese ora ndumbani marang Samba banjur ana ngendi durunging tembung anak polah bapa pradah Koko Prabu wonten tembung anak polah bapa pradah nanging ngaten menika rak inggih kedah ningali polaing anak langkung rumiyin yen polaing anak menika tumuju dhateng kautaman wajib dipun ndombani nanging yen polaipun anak menika nalisir saking bener nerak pacak nerajang wewaler tiyang sepuh kok malah ndombani ngrajangi menika kirang bejanipun tiyang sepuh malah saged tetel derajat lan pangkatipun dadi tetane Yai Prabu Ndarawati ora gelem sarta ora saged ndombani marang Samba lan ora maringi ngampil pusakamu senjata cakra Oh nggih, kula nuwun sewu kula mboten saged wae Prabu lah yen ngono sing bakal ndombani Samba sapa kula nuwun pamunten wong salwangsul tinimbangipun wonten tetembung kriwikan dadi grojokan gegoyon dadi tangisan awulung sak mangke kula negakaken dhateng Samba pisah kan Haknyonowati lan boten bebutek banyu bening kawontenan Traju Trisna paripaksa kula nyuwun pamunten kula mboten saged ndombani Samba ya yen kowe ora gelem ndombani sing ndombani anak ngantos kejut raos sing manah kula dene mekaten ya sing pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu monggo yen Koko Prabu badhe mbelani Samba tegesipun Koko Prabu malah namung badhe mimbuhi geni ngimbuhi geni menika saya badhe muruk mboten mudi dhateng ngaten treman nanging malah namung badhe risak aja-ajak dosa ngupaya kanca monggo Koko Prabu nanging sepisan malih nadan paribasanipun Samba menika ngantos nangis lohipun medarahipun kula mboten badhe maring ngampil senjata cakra dipun sekecaken nggih sak malah duka sanjaipun ingkang mboten badhe amboyong senjata cakra kula nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Kanjeng Prabu ing Mandura semados kasembadan panjangka kula monggo kula sampun kelajeng prasetya menawi mboten saged ngedalaken Kakang Mbah Haknyonowati saking gedung gedhah tumunten kula badhe pados margining pejah kemawon sampun boten gina kula gesang wonten ing Madyapada wa Prabu Gusik sarek aja kesusu wong ngucap kuwi nek nganti dipirengke karo sing gawe jagat mengko ndamel ora prayoga aja sik ngucap sing ora prayoga aja ngucap sing ngono inggih ngestaken dawuh aku ngerti awakmu ing Mandura ngerti kaya ngapa to abote wong nyangga tresna ki paring paribasan kaya dene nyangga bumi inggih
Setyaki wonten timbalan. Si Adira wis tau tate nyenengi wong wadon to? Nggih, sampun. Rasane piye? Nggih, awrat saestu. Kakang Udawa wonten dawuh. Wis tau nyenengi wong wadon? Sampun wangsul wangsul. Sok lakon, sok ora, sok lakon menika sampun nelampan gesang niku kados mekaten niku. Menawi pas remen sanget iki mboten kados-kados pancen saben dina saben wengi menika ingkang gumono musik wonten netra menika namung ingkang dipun tresnani. Ning saged menawi dipun tampik menika saged. Lha kula lajeng mlebet wonten ing paguyuban sobat ambyar. Aku ora takon tekan semono. Wah inggih kula namung jelasaken sinuwun. Pancen wong tresna kuwi abot. Inggih. Kula wektu dina kuwi aja wedi kangelan. Kowe tak kandhani. Inggih. Yen bapakmu ora maringake Sendata Cakra ora apa-apa. Ora apa-apa. Ning kowe aja cilik ati. Aja cilik ati tumuli ora bakal kelakon nguculi hak Nyarawati saka wujuting gedhong gedhak. Sapa? Yen kowe durung wano kowe tak kandhani, yen durung ngerti kowe tak jluntrungke. Inggih. Sejatine ingkang asta Sendata Cakra pendak dina kuwi dudu sapa-sapa, nanging ibumu dhewe ya kuwi Yayi Jembawati. Sejatine ibumu ingkang nyimpen wujuding Senjata Cakra. Mula kowe milih Senjata Cakra ora aja nyilih karo bapakmu, nangisa karo mbokmu Jembawati. Sareng kula petang-petang malah panjenengan menika badhe ngremuk kula warga Ndarawati. Lho ngremuk piye? Ngremuk piye? Kowe aja ngawur ya. Matur marang kadangmu ing Mandura. Angger sombo dipun dumbani monggo nyatanipun menapa dipun tindakaken angger sombo menika lepat badhe tresna kaliyan nuwun sewu menika pernah Mbak Yunipun Ipe Setyaki wonten dawuh. Aku wis kulino wong weruh seneng karo Mbak Yune dhewe, seneng karo mak cilik, seneng karo mbahne aku kulino. Mula aku tau omong karo kowe. Aku lagi wae matur, tresna kuwi ora iso dijaluk, tresna kuwi ora iso diduwa. Tresna ora iso dikarepake. Tresna kuwi uriping jiwa ingkang suci ingkang paringane Gusti ingkang Maha Nasa. Menungsa mingkari nglakoni. Tur dasare pancen tak jarak. Mergo aku jane ora seneng karo ponanku sing jeneng Setijo Bumanara Kasura iki aku ora seneng. Mula kowe tak kandhani. Inggih. Nggo kowe tok. Inggih. Karo Udawa. Inggih wong kula nggih krungu. Wah ngene kandha sapa-sapa jejeki. Nggih, mboten sih lho, mboten. Ya senajan kuwi majane Kyai Prabu Ndarawati nanging Setijo kuwi kedunungan watak angkara Budi Candala. Pendak-pendak Setijo kuwi gawe dredak, pendak-pendak Setijo gawe geger. Mula sejatine aku kuwi kedunungan rasa srek karo Ratu Traju Trisna. Lah iki eneng kene iki kanggo pawadan kuwi bakal males. Nggonku bakal males marang loro atiku karo Setijo. Wah menika ingkang putra piyambak. Mesinipun paduka Kanjeng Prabu sampun gadhahi raos kados mekaten. Menawi panjenengan boten remen kaliyan angger Setijo menika dipun emutaken sarana tutur pangandika ingkang sae boten caranipun kados mekaten menika ora samulang karo wong gerang. Oh iya. Wose kowe manut perkara iki. Ngestaken dawuh. Yen pancen niku samba dadi dak-dakaning pasulayan dadi bribek-bribek peperangan. Setyaki wonten dawuh. Mbok apa perkarane? Mbok apa sebabe? Aja nyawang samba. Ning jejegno adekku caraning Praja Ndarawati. Nek wong Traju Trisna wani gawe keker negara Ndarawati, kudu dadamu sing dadi ajange. Ngestaken dawuh. Udawa ya ngono. Aduh. Kula tumu-tumu sira kudu melu-melu kowe mate. Oh iya, ngestaken dawuh. Menawi tiyang Traju Trisna bari damel risak negari Ndarawati, ajangipun alun-alun. Mangsaipun para senopati. Mbok ora caturan. Oh iya sampun. Nunggu tekani Sombo, aku iki bakal ndombani karo anakku lanang. Aja nganti gelo atine Sombo. Yen to nganti gelo atine Sombo terus golek dalaning pati sapa sing kelangan. Yai Prabu Ndarawati melu kelangan, aku melu kelangan. Kowe yo kelangan. Inggih, mongko kuwi digadang-gadang bakal nyambung sejarah Ratu Ndarawati. Nggih, metu Jawa saiki. Pamling kaya anakku Sombo. Yen iku wis padake, lah kok kaya larut cahyamu bindi tinggalmu. Wis to yen to andamar sasya wigati apa kula majaku bocah bagus Sombo. Ibu. Kepareng matur nanging wonten lepatipun ingkang putra diagung pangaksamanipun maduka Kanjeng Ibu. Iya nggih ora dadi ngopo. Sirnakna rasa wigih ringa-ringa ya Sombo. Ibu. Persajangke mawon. Ingkang putra menika katemben mawon lumawat wonten ing Traju Trisna. Sowan kadangmu tuwa anak Prabu Bumanara Kasura inggih.
nanging kula jumujuk wonten ing Taman Kaputen. Tobat. Nemoni Mbak Yumu Hak Nyonowati inggih kaluhuran. Nanging Ibu mboten nginten yen to Kakang Mbok Hak Nyonowati kelenggan menika malah dipun tarungku wonten salebeting gedung Gedhang. Tobat. Tak kok dadi kaya mengkono. Apa pancen Stijo lan Hak Nyonowati nggone Brayan ora bisa atut runtut inggih. Perkawis menika nyemanggaken nanging kula sanget mesakaken dhateng Kakang Mbok Hak Nyonowati. Anggenipun kaningaya wonten salebeting gedung Gedhang. Lajeng tuwuh kekajengan kula krenteking manah kula pengin sanget badhe caos pambiyantu dhateng Kakang Mbok Hak Nyonowati. Tobat inggih. Jenenge kekadangan kuwi tulung tinulung lan daya dinayang. Kuwi wis becik banget. Mula kang sangka kuwi wis sak lumrahe nanging banjur apa sranane lan sira sowan ana ngarsaning Ibu nggih, Ibu. Mila kula sowan wonten sampun Kanjeng Ibu menika namung badhe nyuwun rek ning sagedipun Kakang Mbok Nyonowati menika wal saking gedung Gedhang. Menika kedah dipun sranani mawi senjata cakra. Monggo manut dawuh ingkang kula tampi senjata cakra menika ingkang ngasta Kanjeng Ibu. Ing menika Ibu, mawantu-wantu panyuwun kula keparenga kula badhe nyuwun ngampil senjata cakra menika Kanjeng Ibu. Kagyat risang kapirang ora nangkul kinembet kembet dosa ngretnaning bawana. Sombo nang kuwi bakal tak nggo nulungi Mbak Yu mumpun Ibu ya ora bakal kabotan ngampili. Kaya apa jeneng sira wis nyuwun iki palilahe ramamu? Inggih. Anu Kanjeng Ibu, piye nggih? Yen ramamu wis maringi palilah, mesti bakal tak paringake kasinggihan mekaten. Bab menika kala wau kula wonten ing pasewaken sampun matur Kanjeng Rama tumuli Kanjeng Rama paring dawuh kaliyan kula. Supados kula nyuwun ngampil Kanjeng Ibu Jembawati. Tobat panjenengan pancen kaya mengkono. Aja wedi kangelan tunggu nek kene sawetara tak jupuke senjata cakra gawanan yo ngger nggo nulungi Mbak Yu Hak Nyonowati. Nun nggih, wak maestu ning Sultan Manono. Kula pundi nggo jimat paripin kayan ning kasantosan. Namung ndadosaken gumun raos sing manah kula. Rawuh kok mboten sarengan kelawan ingkang putra pun Samba. Kersanipun menapa sinuwun? Lho kok sik. Kok dadi mengkono aturmu apa putramu Samba nembe sowan ana ing kene? Inggih kasinggihan. Terus wigatine cetha aturipun putra Paduka pun Samba nyuwun ngambil kagungan dalem senjata cakra. Nyuwun ngambil senjata cakra. Inggih. Lah terus nduk paringi ngambil. Inggih. Krana manut aturipun Samba Paduka sinuwun inggih sampun paringi dimalilah. Kusik to Jembawati. Kula wonten paring dawuh. Mongko ingsun babar pisan ora paring palilah lan ora marengake senjata cakra disilih anakmu Samba. Yai Ratu. Pancen semoja senjata cakra ingsun titipake marang jeneng sira Yayi kuwi yektine mung tak nggum nodi marang Yai Ratu Jembawati. Nanging lah kok tinemune kowe malah gedhek antuk pidak jempol nebu sauyun ngethek seranggon karo anakmu Samba. Kula malah dereng duka keparingipun Maduka sinuwun Prabu menika paring pangandikan kados makaten menika jlunturipun kados pundi kepareng mbabar ing sejati sinuwun. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak mundarandir. Kowe jane ngerti ning etok-etok ora ngerti kowe. Genah anakmu Samba. Pakartine sak ngisoring dlamaan nganti bisa mbeset raine wong tuwa kaya ngono, ngerti ya, Jembawati? Yen anakmu Samba ana sesambungan katresnan karo Mbak Yunepe, ya Si Hak Nyonowati. Mongko nggone laku bedang liwat marang bojone Stijo. Kuwi wis watara suwe. Nganti saiki Hak Nyonowati disingitake ana gedung Gedhang. Sranane bisa owal kudu disranani nganggo senjata cakra lan senjata negara. Lah kok nganti senjata cakra wenehi ngampil marang Samba, mbok paringake marang Samba, mbok silihake karo anakmu Kusuma Kilatmaka. Ora urung minggelandang carang saka pucuk. Kepara ora suwe meneh seksenana ucape Kresna iki Jembawati disekseni keblat papat segara gunung isine rina wengi.
Legetane ngatimu ingkang lecek kaya ngono merga kowe ngerti pakartine anakmu ning kowe ora etok-etok ora ngerti. Mula undu-unduane Seksenana, anakmu Samba bakale mati. Dodo kula kapendhet to manah kula. Saestu kula mboten mangertos dhateng lekasipun Samba. Pramila kula lajeng maringaken senjata cakra menika krana inggih Samba matur yen sampun pikantuk iti parilah saking Maduka sinuwun. Lan Samba ugi matur yen namung badhe kangge mitulungi hak Nyolowati. Lajeng kados pundi sinuwun mawantu-wantu ingkang dados panyuwun kula. Kula aturi budidaya murih kawijenganipun Samba sinuwun. Jembawati. Ngibat merga lekase putramu Samba pancen yo nerak pepacuh Rajang Pewaler. Apa meneh iki malah ngewak karo bojone kakangne dhewe piye lho. Kowe sing dadi ibune njur lemu mulang anakmu piye? Anak lanang saben-saben mung tok uja senengan dadine ya ngene iki. Dadi bocah sing ngugungan munggah umpaan temagawe kucem asmane wong tuwa. Ing mula Maduka lajeng lepataken dhateng ibunipun. Menapa inggih namung ibunipun ingkang tutur-tutur, kedahipun ramanipun inggih paring piwucal. Nuwun sewu Samba menika nuwun sewu nggadahi pakarti kados mekaten menika kula nuwun sewu. Banyu menika miline wonten pundi? Wong nyatane bapakne wayo, mayuh. Nganti biyen jaman Yayu Rukmini lan Setyabumaya nganti direwangi mlumpat pager mbabah tembok. Lah malah ngundhomono to kowe. Ning lakone Kresna karo Samba kuwi beda. Bedanipun wonten pundi? Yen jaman aku Yayu Rukmini Setyabuma kae isih padha legane, ora kawengku priya. Nanging anakmu Samba iki piye? Praja Bapa itu men. Nanging nadyan kados pundi Samba menika putra Maduka. Samba menika putra Maduka. Bato, Mbak. Sinuwun. Kula aturi budidaya sinuwun ngantos pundi menapa sampun Paduka ngendikaken menika mboten kababar dados kasunyatan Jembawati. Wah, yaning mangsa kala wis nekani titiwanci wis tumapak. Pancen kudu ngono lakone anakmu. Dikandhanana aja kok wujud menungsa. Dewa mudhun wae ora bakal bisa ngendhakake Samba. Pancen kudu ngono lakone anakmu hak Nyolowati. Dikane Kyai Sepuh padha ngandhakake yen duwe karep ki aja mung karep tok nanging tekake nggon tekad merga tekad kuwi pok ing karep. Nyatane Samba wis nekat ngonku tresna karo Kakang Mbok Hak Nyolowati. Nadyan dipalangono gunung aku bakal mlumpat. Dirantai mesti aku bakal medhot. Rawe-rawe rantas malang-malang ndak putuk. Senjata cakra wis ana tanganing Samba. Wong Prabu Mandura. Panjenengan sampun ngantos nilar dhateng pangandika sampun Paduka aturaken dhateng ing putra pun Samba kula nyuwun ampil senjata nenggala saged dados rana dak pepinanggih kanan meman. Piye? Entuk gawe apa ora? Ya pangestripun Kanjeng Prabu Mandura. Kula sampun pinanggih kanan Kanjeng Ibu Jembawati. Ibumu maringi senjata cakra apa ora? Iya, pangestunipun senjata saka sakmenika sampun mampang wonten kancing gelungipun ingkang putra pun Kusuma Kilatmaka pun Samba wae. Dalah. Ora sang guyu. Wong tuane guyu kok melu guyu. Amargi badhe kasembadan panjangka kula, manah kula remen kok. Lah iya wong sing jeneng arep ketemu karo memani ing ati kuwi mesti seneng. Kasinggihan mekaten. Banjur Wong Prabu sampun ngantos cidra. Lho, ngapusi apa? Panjenengan badhe maring ngambil senjata nenggala kinarya mecah gedhong gedhah. Supados kula saged pinanggih kan jejantung ing ati kula pun Kakang Mbok Hak Nyolowati. Lho, apa aku mau omong ngono iki? Nun sewu. Panjenengan Kyai Sepuh. Ora mencla-mencle sapenake dhewe. Kula menika sampun mantep ngantos kula menika ngapusi dhateng Kanjeng Ibu dosa menapa ing badhe kula sandhang ning perkara dosa ora tak pikir. Sing baku kasembatan penjanganipun Samba. Kanjeng Ibu paring dawuh apa wis nyuwun palilah wong atuhamu. Sampun Rama sampun maringaken. Monggo janjanipun Rama dereng paring palilah. Menika teges kula sampun doro dhateng Kanjeng Ibu. Dosane anak karo ibu menika mboten saged dipun apunten ngantos dumugi jaman menapa kemawon kedah. Dipun apunten menawi anak menika sampun mlebet wonten ing pasiksan neraka ya mani. Kula sampun ngiklasaken.
nek Kanjeng Prabu menclang-mencling nyuwun sewu saniki ora ana anak karo wong tuanane ming samba karo Prabu Baladewa. Ayo. Rupak wani jembar wani. We. Bocah iki mendem tenan. Lah kok dadi wong tuane malah ditantang. Panjenengan sampun paring dawuh. Mboten maringaken nuwun sewu. Ripaksa kula peksa. Lho, wani tenan karo aku. Senengane kok marahi tratapan. Kula menika meh mlajar lho menika mau. Lah gene kowe iki kok ora duwe ati kok sosok wani nantang karo wong. Tak suarani glandang negara kowe begijikan leh mung ngadeg kaya arep mlayu. Wis iki gawe kono. Inggih. Wis. Inggih ngesnaken dawuh. Simen ing Kanjeng Gelung. Inggih. Gedung gedang pecah ben ketemu karo Mbak Yu Nyolowati. Ngesnaken dawuh. Remen anak kula. Ah mesti seneng. Le ora seneng kowe kepiye ketemu karo sing ditresnani. Wis kono mangkat to. Inggih ngesnaken dawuh. Wis ora usah wedi nek apa-apane kakangmu muga-muga ning Stijo Gunung Kasur. Kowe mlayu karo pakdhemu. Kowe wadu lho karo aku. Ngesnaken dawuh. Matur nuwun nggih, Pak. Yo, padha-padha. Nek sampun balekke. Inggih. Menawanipun nenggala menapane dengkulmu mlocot. Nenggala. Inggih ngesnaken dawuh. Ah, remen kula wah lega semplong. Waduh. Anggen kula ngempet menika sampun boten kados-kados. Ya wis, ngono ki menyang. Inggih. Kakang Mbok Nyonowati, aku wis lakon nggawa senjata cakra karo senjata negala. Gedung gedah tak pecah. Kowe ketemu karo aku, Kakang Mbok Nyonowati. Wah. Ham apa? Wah Prabu gadah menapa ngoten? Kangge daya kekiyatan. Ah ora aneh-aneh. Semane ora. Lawaran sik wae. Inggih ngesnaken. Mangkat to. Kakang Mbok, aku sing teko Kakang Bojo. Tak pikir-pikir aku kejane ya luput. Lah kok dadi aku ndombani karo sombong ngene ketemu karo Mbak Yune ben wis men. Wis ben. Mbok menawa pancen wis pinesti kudu ngene lakone. Kudu kaya ngene ingkang kelakon ning negara Indrawati. Yo, aku ora bakal kundur marang negara Mandura. Yen durung ngerti pungkasane lelakon iki kaya ngapa kanane sombong. Bocah sing tansah ginala-gala dening Kyai Prabu Indrawati. Aja nganti disikara karo kadang itu si Buma Narakasura. Kang Mbok Nyonowati. Apa Kakang Mbok mireng nglawan aku? Raden Samba. Kepiye monggo kabare Raden dene Raden nggone bakal mbudidaya ngupaya senjata cakra lan Kyai Nenggala nggone bakal bisa kanggo mecah gedung gedah ingkang wis pinaringan daya kekuatan dening Sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura. Kakang Mbok, aja kuwatir rasamu, aja bingung pikirmu dina samengko Kakang Mbok bakal ketemu karo aku Samba. Tobat kaya ngapa bungaing atiku Raden Samba. Dene dina samengko Gusti ngijabahi sarta menehi kekuatan kelawan Raden Samba ngene bakal bisa mbedah wujuding gedung gedah iki. Mula ora usah dadak sangga rungki Raden tumuli gedung iki pecahan lan Raden kelawan aku bisa sak pejagong Raden. Niatku ora mung sak pejagong nanging yo nambani rasa kangenku. Rasa kangenku marang Kakang Mbok Nyonowati. Aku kelingan nalika Kakang Mbok Nyonowati didhawuhake dening kadangku Kakang Setija Buma Narakasura. Ing nalika semono ana adicara sungkeman, lah kok sing disungkemi Kakang Mbok dudu garwamu Kakang Buma, nanging nalika semono kowe sungkem kalawan Samba. Malah tratapan atiku duk nalika semono jebul kuwi kinarya pratandha. Yen to sejatine Kakang Mbok Nyonowati kuwi wis nyimpen rasa tresna kalawan Samba Wisnubrata. Raden Samba mengko perkara nggone bakal nglairake pangunek-unek luwih becik lamun to gedung gedah iki wis mbok buka sarta wis mbok pecah nganggo daya kekuatan ning senjata cakra lan nenggala. Mara gage enggal bisa sak pejagong Raden. Yen to pancen kaya mangkono padha karo rasaku gadreng kaslak lan kepengin nata ning rasaku pinanggih kelawan geganti lan ing atiku.
ngasokake rasa tresnaku marang Kakang Mbok Agnyanawati. Ya. Muga-muga bener apa kang dadi ngendikane Kakang Mbok Agnyanawati. Gedhong gedha iki mung bisa dibuka srana kekuwatane senjata cakra lan Kyai Nenggala. Pusaka wong tuaku sakloron muga-muga bisa kasembadan penjangkaku lan kekarepaning Kakang Mbok Agnyanawati. Sampeyan Raden. Kakang Mbok. Aku semono uga. Ya senadyan tansah gawang-gawang ana ing madoning netra, gumana musik ana ing atiku. Nggone pun Kakang karo Kakang Mbok kuwi padha-padha nglakoni tresna. Mongko tresna ingkang tak lakoni karo Kakang Mbok Agnyanawati kuwi nerak pacak nerajang perbatang. Tegese aku ngrusuhi karo garwane kadangku tuwa. Nanging kaya ngendikane para sepuh yen to tresna kuwi pancen wuta. Tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci. Tresna kuwi ora iso dipenging, tresna kuwi ora iso diduwa. Tresna ingkang wiwit Kakang Mbok ngaturake sungkem kelawan samba. Nalika semana mung ndak peto ana telinging ati nanging jebul saya suwe, saya ngrembaka, saya suwe, saya gedhe. Nganti wis ora kuat ngampah marang rasa kapang, rasa kangen. Wekasan aku nekat nganti wani tekan Traju Tresna angewat kelawan garwaning Kakang Bima. Wis ora usah dadak disebut asmaning Prabu Bima Narakasura anane ning kene ming samba karo Agnyanawati. Kakang Mbok mestine ora usah nyebut Kakang Mbok ingkang kudu duweni tata krama jejering wanita. Raden Samba samangke sampun katingal bilih keplok boten asta setunggal nanging asta kalih. Menawi wonten sukalilaning penggani monggo kula kanthi manjing wonten ing patenggan supados sampun boten wonten abdi ingkang prisa Raden. Bareng Kakang Mbok Agnyanawati sepisan malih sampun mawi tembung Kakang Mbok Agnyanawati ngaten kemawon. Iya Agnyanawati. Bareng sira matur ingkang kaya mengkono kaya lumaku ing wanci ketiga ngerak agak-agak. Monggo ora ana tetese ngembun. Dumadakan aku weruh wujuding blumbang ingkang kimplah-kimplah banyune tumuli kumudu-kumudu angokok marang toya wening mapan ana ing balumbang mau. Yen to pancen wis nuju prana kelawan penggalih sira Yayi Agnyanawati, ayo. Wis ora ana sangga runggi meneh. Wis ora ana rasa tida-tida walang ati jroning ati. Ndak derekake manjing patunggon. Menapa ingkang dados kersa paduka badhe kula ladosi saktatanipun kula ngladosi dhateng jejantunganing ati Raden teka panjenengan sajak kuwatos saklebeting penggalih boten jenak anggenipun lumampah sareng lawan Kang Rayipun Agnyanawati. Wah, lah kok ora kaya adat sabene kok atiku kok tratapan ya Agnyanawati. Tratapan kados pundi? Lah ya wong pendak-pendak sira Yayi ketemu karo aku ki mesti ning jaba. Ning iki mapan ana ning negara Traju Tresna. Mula pendak-pendak ana swara ki aku terus maksir. Pendak-pendake ning swara ki atiku mak tratap mengko gegek ning wadyabala Traju Tresna ingkang weruh kelawan kahananku ingkang kaya mengkene iki mula blaka suta atiku ora jenak, atiku ora tentrem. Kersanipun kados pundi? Lah ana kene iki ditanting kekuwataning samba. Yen pancen aku kuwi gedhe rasa tresnaku ya nadyan ora jenak, ora ayem, ora kepenak nggonku nglakoni ning kudu tak kepenak-kepenake mergo yen upama aku ninggal
Taman Trajutresna iki mestine bakal ora ketemu kalawan sira Yayi. Inggih. Ya wis ben. Wis ditekati wae. Upama ana sing weruh mesine mengko ana cara dioyak terus dicekel. Mengko tak oyake tak cekele tak paringane brana picis supaya nggo bingkem cangkeme. Aja nganti kandha karo sapa-sapa. Menika ugi langkung prayogi. Nanging menawi langkung tentrem, kula sampun matur menawi monggo manjing wonten telenging patenggan wonten ing papan pesarean. Menika langkung sekeca Raden. Tegese piye kuwi? Mapan wonten ing patenggan wonten ing papan pasarean lajeng korinipun mangke dipun nep utawi dipun tutup badhe boten wonten ingkang mrisa. Kuseta. Yen ana wong loro wedok karo lanang ning nggon sing ora weruh wong kuwi jarine mbebayani. Mengko bakal ana iblis sing bakal bisiki karo atiku ning pancen ya iblis kuwi tak suwun supaya ndang teka. Mung ngarep ngono kok dadak klewo-klewo. Tur inggih nyatanipun kula sampun ngaturaken menapa ingkang sampun kula raosaken. Kula menika tresna sekedhik kemawon kaliyan Prabu Setija. Sedaya katresnan kula menika kasok wonten Raden Samba Mila. Samangke menawi sampun mapan wonten ing patenggan panjenengan badhe menapa kemawon. Kula namung tansah nglanggati tuwin wadosi kepareng paduka Raden. Wis suwe nggonku ngrasake rasa kapang, rasa kangen. Jroning kangen yen ketemu karo gegantilaning ati kuwi ning diajab pancen mung kudu kepengin nindakake karonsih tegese campuring priya lan wanita. Hatnyanawati, mumpung iki wektune isih ana kalodhangan ingkang mirunggan sarta iso digunakake. Ayo to. Tentremna rasaning samba, buktekno katresnanmu supaya kangenku iki sirna saka jroning ati wekasan ora mbondo marang uripe Samba Wisnu Brata. Monggo Raden. Bathara Wayatul jagat paman Pandratnana. Wonten dawuh nggih. Sawetara sowan padha Kandraharja sapraptanira paman. Tansah pinaringaning kawidadaning ring sambikala nggih. Adipati Hayagriwa prayogakna. Lho nggih sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang abdipun Hayagriwa. Maudara prayogakna. Nggih sinuwun sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara. Paman wonten dawuh. Sawetara nggon ingsun mapanake ya kuwi Yayi Hatnyanawati mapan ning gedung Gedhah. Merga temeka witak wahyane mangsa kala dina iki nggonku mangun bebrayan kelawan Yayi Hatnyanawati teka durung mantuk jati ning pemarem sarta durung ngantuk sak tataning wong lanang ingkang diladeni dening wong wadon. Inggih. Nanging saka gedene rasa tresnaku marang Yayi Hatnyanawati. Aja nganti Yayi Hatnyanawati sarta aja nganti ana wong kang ngerti marang lelakoning Setija. Mula tumuli tak mapanake ana ing gedung Gedhah ingkang ora bisa dibuka dening sapa wae kejaba Munalindra Trajutresna Prabu Setija Bumanara Kasura. Lan nalika semono aku wis nate sapejagong kelawan Yayi Hatnyanawati. Dheweke tak tari apa to sababe lan panyuwune apa supaya gelem ladi kelawan Setija. Nalika semono Yayi Hatnyanawati matur kelawan panjenengan ingsun kaya ngapa kageting rasaku. Bareng Yayi Hatnyanawati matur yen to dheweke kepengin digaweke wujuding margagung saka Trajutresna nganti tekan Ndarawati mongko tanpa menggok. Nuwun sewu. Menawi namung wujudipun margagung kemawon kekilapan menapa saha kekirangan menapa Gusti kula anak Prabu Setija. Kula kinten boten badhe nelasaken bondo Prabiya negari ing Trajutresna paman wonten dawuh yen bab perkara bondo ora bakal tak itung. Nanging margagung ingkang anjok
ana ing negara Ndarawati mongko lempeng tanpa menggok kuwi ratas Astana Gadamadana. Mongko Astana Gadamadana kuwi papan pesaryaning darah Mandura. Yen to nganti tak terjang kaya ngapa dukane Kanjeng Rama lan kaya ngapa dukane Kanjeng Prabu Mandura. Mula perkara iki wajib tak gelar ndak gulung lan wajib dadi pirembugan antaraning para pinisepuh negara ing Traju Trisna. Aja nganti seluruh dalan sing kleru apa sing tak tindakake mundhak dadi gara-garane jagat Traju Trisna lan jagat Ndarawati paman Pancatwana. Inggih kula ingkang sowan sinuwun. Gawe kaget tanpa tinimbalan kowe sowan. Ana wigati apa? Mugi ndadosna ing kawuningan sewu-sewu kalepatanipun ing abdipun nami Sunda Diagung Pangaksami. Menawi atur kula ingkang sakmangke damel kejut penggali paduka. Lho, gawe kaget penggali ingsun ana wigati apa? Nalika semanten kula nedheng miling-miling angrondani negaring Traju Trisna. Lampahipun ing abdipun nami Sunda dumugi wonten ing Taman Negari Traju Trisna papan Gedung Gedah. Papanipun Gusti Ayu Haknyanawati ingkang garwa. Kagiat raos ing manah kula jebul wujuding Gedung Gedah sampun boten wonten. Nalika semanten tumulih kula wantun-wantunaken mlebet wonten ing taman niti priksa kawontenanipun taman. Mugi ndadosna ing kawuningan. Nalika kula dumugi wonten ing taman jebul nuwun sewu. Nuwun sewu nggih. Bilih ingkang garwa Dewi Haknyanawati sampun runtung rerentengan kaliyan satunggiling priya. Maudara wonten timbalan ing adhau. Apa pancen kepara nyata sing mbok tingali mau? Ih, mboten klentu. Menawi ngantos klentu jangga kula ingkang kinarya lintu. Hami Sunda, mbok menawa pancen ana abdi dalem priya ingkang nderekake marang tindaking ratu Gustimu, ya kuwi Yai Dewi Haknyanawati. Waduh, nyuwun pangapunten. Menawi abdi kula menika kathah ingkang tepang jer kula sampun dangu suwita wonten negaring Traju Trisna. Menawi kula nyebat asma menapa paduka mboten kejot ing penggalih. Sapa Misunda? Sapa sing wani bareng karo garwaku? Monggo papan ingkang dituju menika patenggan inggih menika pesaryanipun ingkang garwa. Lho, pesaryaning garwaku kok dadi renteng-renteng karo wong lanang. Sapa sebutna? Inggih nyuwun pangapunten. Sareng kula tingali nyuwun pangapunten lho sinuwun. Mboten pangling inggih menika ingkang rayipun Raden Samba. Pangapunten sinuwun sedaya kula aturaken menika jumbuh kaliyan ingkang kula sumerepi. Oh ladalah mboten kinten babar pisan bilih ingkang rayi Raden Samba watun idak-idak dhateng Kanalindran Paduka wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun kadang sepul slaminipun gesang. Menapa inggih Paduka tasih badhe paring pangapunten dhateng ingkang rayi anggenipun sampun wantun angewat dhateng garwa Paduka ingkang sampun wantun ngregeti dhateng saliranipun ingkang andhadi grojogan. Waduh, Rekyanapati kados pundi? Malah sajaipun sampeyan Rekyanapati teka damel murup penggalipun Prabu Stija Bama Narakasura. Ya ben pancen tak jarak. Nek ora ngono ndak ora ana pancatan. Nggonku bakal gawe geger antaraning Traju Trisna karo Ndarawati. Ayo padha didelok babaring lakon. Ngono babar pisan lha kok dadi tekan semono gedhoamu. Nggonmu wis wani ngorek-orek marang pasuryaning kadang tuwa kowe ngidak-idak malah ning Kanalindranku. Lha kok dadi kowe muta tuli yen kuwi mbakyumu dhewe Samba. Kowe tegel karo kadangmu tuwa Samba, adikku cah bagus. Kowe aja mlayu Samba, ayo temonono kakangmu yen pancen kowe wonten timbalan ing adhawu. Apa ya tenang sasuwene kowe iki dadi garwaning Kakang Stija, kowe urung tau didumuk karo kadangku tuwa. Sepisan kemawon derek. Tenang, inggih saestu. Ateges aku sing pisanan ora ngono to kuwi. Saking ageng raos tresna lan panjenengan anggen kula njagi menika ngibaratipun kados
sampun boten kirang-kirang supados sak mangke kula menika sampun ngantos dipun jamah dening Kakang Stijo Boma Narakasura. Jagat Dewa Bathara. Lah iki nang kene iki bukti kasetyanmu marang aku. Nang kene iki bukti kasetyanmu marang aku. Ing atase kowe kuwi digarwa dening Ratu Gong Binathara. Lah kok dadi nggonmu nyekeli tresna nganti kencenge ora jamak lawan Samba piye piye. Mula tak imbangi kasetyaning tresnamu kanthi cara nggonku wani angewak sarta nggonku wani anggebang lawan garwane kakangku dhewe. Iki pitukane ora enteng lho Nyalawati, pitukane ora enteng. Yen nganti kakangku iki mengko ngerti Kakang Prabu Stijo kuwi engko pirsa. Saora-orane mesti nyawaku ing ditotohke. Nyawaku ing ditotohke. Hak Nyalawati. Hak Nyalawati. Sapa? Suwantenipun Koko Prabu Stijo mati. Aku mati aku. Aku mati iki aja sembrono iki. Nek nanti Kakang Stijo tekan kene iki aku mati tenan. Yo mati aku delikno. Mbok inggih sampun dipun adepi kemawon to Raden. Badhe mlampah wonten pundi malih, badhe menggok wonten pundi malih. Nek pancen panjenengan ki tresna lair batin karo Nyalawati yo nek tenanan yo ditatahi nyawa yo dilakoni. Nek sampeyan ngantos dipun pejahi dening Kakang Stijo kula mboten badhe kantun. Kula nderek pejah bela pejah badhe nganyut tuwuh. Perkara nggon lalu iki gampang ning leisen iki lho. Leisen iki lha kaki kakangku. Aku tak ndelik sedhela sampun meraih panjenengan menika badhe singidan ateges Raden Samba menika mboten lahir batin. Ateges Raden Samba menika mboten tresna kaliyan kula. Beda menapa panjenengan dumugi mriki ngebuti katresnaning nyatane sampeyan jirih getih wedi mati. Hak Nyalawati. Hak Nyalawati ora tau boken bekti kunjuk sinuwun. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestu. Wah. Waduh. Lah kok dadi abote kaya ngene lakon ting tak tandhek. Jebul kon ora leladi karo aku. Saknyatane pancen kowe mendem rasa tresna karo wong liya. Hak Nyalawati. Hak Nyalawati. Kebangetan nggonmu ngorek-orek karo pasuryaning Ratu Trajutresna. Kebangetan nggonmu ngorak-arik karo atiku. Kowe wengis Hak Nyalawati. Kowe kejem karo bojomu lepat Koko Prabu. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami Koko Prabu. Mulai badhe mejahi Tuhan badhe ndhawaken pidana sampun kaliyan Kakang Mbok Hak Nyalawati ing pranyata Kakang Mbok menika mboten klintu. Nanging ingkang rayipun Samba ingkang klintu. Adikku adikku wong bagus. Adikku Samba. Kowe tak tresnani lahir batin. Nadyan Stijo wis ngerti sejatine aku iki putra pupon saka Nata Indrawati nanging gedhening tresnaku karo Kanjeng Rama. Nganti kowe ingkang pinutrakake dening Sinuwun Ndrawati wae tak aku adi tenan. Lah kok dadi kaya ngono lakonmu. Lah kok dadi kowe memek matamu Samba. Kowe picak. Kowe bagus ning matamu ora weruh. Kuwi mbakyumu. Kuwi mbakyumu. Apa jagat iki mung sagodhong kelor? Donya iki akeh wong wadon sing ayu, akeh wong wadon sing pantes minangka dadi jatuh kramamu. Lha kok dadi kowe tegel ngorak-arik jagating Stijo. Iya. Kula nandhang kalepatan Koko Prabu. Mila dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe selak. Kula mboten badhe selak. Ya lumrah. Ya lumrah. Kowe keluputan tumrap negara Trajutresna ora ana hukum sing pantes tok sandhang coba mung tak hukum gantung kowe tak pateni. Ning apa ya rampung? Apa ya rampung?
yen kowe tak pateni Kanjeng Rama mireng mesti aku ditukani dening Kanjeng Rama gedene aku bakal dihukum dening Kanjeng Rama Sombo piye carane kudu nengahi lelakon iki inggih kula sampun ngakeni kalepatan sinuwun kula ingkang nglepat sinuwun sampun ngantos Raden Sombo ingkang dipun pejahi upami kula kapatrapana pidana ingkang pantes namung kejawi amung dipun hukum gantung kula ugi nderek pejah Anginowati wonten dawuh kowe menengo cangkemmu inggih menengo matur akeh-akeh ora ana gunane kowe mbela karo awakmu kowe mbela karo awakmu kanthi dasar katresnan karo adimu ya si Sombo ya adikku iki wis ora ana gunane menengo inggih iki sing ditanting mung atine Setijo Brahmana Kasura piye nggonku kudu ngadepi marang lakon iki yen aku nggunakake tata hukum pernatan hukum adil negara ing Trajutrisna adikku mesti bakal nampa pahukuman ing sakmurwat ning apa ya lakon iku bakal rampung yen to Sombo wis tak hukum gedene hukum pati mula aku kudu iso nengahi lakon iki ing sak traju sak bobot ing sak timbang aja nganti abot sisih Sombo wonten dawuh Anginowati kula wonten dawuh ku tak takoni wong loro inggih kowe seneng karo mbakyumu inggih ayo wangsulan inggih tresna Prabu lahir batin lahir batos suwi nggonmu tresna sampun dangu Anginowati wonten dawuh kowe tresna karo Sombo menawi mboten tresna kula mboten nglampahi satataning tiyang jejodhoan ora usah tak critake bar nyebit rasaku meneh iya inggih sing tak takoki mung perkara tresna inggih tresna lahir batin lahir batos upama Sombo tak patrapi pahukuman kula kedah manjing ugi dipun patrapi pahukuman yen Sombo tak pateni kula badhe nglampus diri pados margining pejah Sombo wonten dawuh Baliyo ning Darawati inggih Baliyo ning Darawati kowe nyuwun pangestu karo wong tuamu Kanjeng Prabu Darawati matura yen kowe seneng karo Haknyanawati kok Prabu wis to ora usah nangis inggih yen Kanjeng Rama mangestuni kowe dhaup karo Haknyanawati sing ngragati Sombo utawa kowe karo Haknyanawati sing ngragati Setijo Sombo dhaup karo Haknyanawati sing ngragati kadangmu tuwa ing Trajutrisna aku sing ngragati aku sing dhaupke aku sing dadi seksine iki gedhe atine kadangmu ing Trajutrisna nyuwun pamit lha lunga semekaten anggen paduka nengahi perkawis menika paman pancatmu lan matur apa kurang adil apa kurang bener nggonku nglakoni lakon sing kaya mangkene mau inggih adil lan bener tur bijaksana namung nuwun sewu tumrapun tiyang Trajutrisna sami kemawon sampun dipun ciprati rahletuh kaliyan ingkang rayipun Sombo Dewi Haknyanawati menika prameswari dados patuladanipun para kawula sak negari Trajutrisna kok lampah bidang mongko kaliyan rayi piyambak lampah sedeng kaliyan ingkang rayi piyambak lho nyuwun pangapunten pasuryanipun paduka anak Prabu Setijo menika sampun dipun idyak dening Raden Sombo makutha negari ing Trajutrisna ingkang paduka agem menika sampun kecipratan letuh kecipratan reget saking pakartinipun ingkang garwa Dewi Haknyanawati menawi jagat menika kathah priyantun kakung ingkang pambekipun kados Prabu Setijo tartemtu kathah ingkang sami lampah bidang kathah ingkang sami lampah sedeng dhateng priya sanes amargi garwanipun utawi guru lakinipun boten tumindak menapa-menapa lho nuwun sewu paman wonten dawuh kowe arep guneman apa wae sakarepmu ning pancen iki ingkang tak tentokake kanggo lakoni si Sombo lawan Haknyanawati aku ora apa-apa aku ikhlas
kala mangsa Setija bisa golek bojo ingkang luwih ayu tinimbang Agnyanawati wis ben nek pancen adhiku tresna men dilakoni nek pancen adhiku seneng men dilakoni lho nuwun sewu garwa menika sigaraning nyawa menapa inggih panjenengan badhe ngiklasaken ingkang garwa dipun gandeng dening Raden Samba nuwun sewu dipun rangkul dening Raden Samba tuwin nuwun sewu tutukipun ingkang abang kados mekaten dipun cecek dening Raden Samba ora sakekan guna meneng inggih ngestakaken dawuh misundha wonten dawuh mrene nggih nggih budhalo ning negara Ndrawati inggih nawala iki aturna marang Kanjeng Rama Prabu Ndrawati oh inggih ngestakaken isining nawala kuwi tak jarwani lamun isining nawala mung kepengin bareng sak lakumu suwane adhiku Samba lan Agnyanawati ndak suwun-suwan ana negara Traju Trisna sendika ngestakaken dawuh aja nganti mbok kapak-kapake adhiku Samba lan garwaku Agnyanawati cukup nawala iki aturna marang Kanjeng Rama Prabu yen Kanjeng Rama Prabu wis nyurasa isining tulis sajroning nawala kowe bakal ngerti apa karepe Setija lho nggih ngestakaken dawuh mangka dina iki misunda wonten dawuh Gusti Pate layang maundi lho badhe menapa westa kaya ngapa inggih bukaan lan surasanen nyuwun pangapunten kula mboten wantun yen ana dukane aku sing nyadhak aku sing bakal nampa dosane waduh dos pundi to menika ora usah ngeyel kaki inggih ngestakaken dawuh tansah marpamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi piye isine suraosipun sinuwun Setija anggenipun nyuwun pangapunten dhateng ingkang Rama sinuwun Ndrawati krana sampun dukani dening kaliyan Raden Samba lan Dewi Agnyanawati lan sinuwun Traju Trisna sampun ngiklasaken Dewi Agnyanawati ginarwa dening Raden Samba malah samangke upacara dhawuhipun dipun suwun wonten garing Traju Trisna dimul wonten sangandhap piyambak kula kedah lampah sareng kaliyan Raden Samba lan Dewi Agnyanawati sowan dhateng negari Traju Trisna badhe dipun kepiyakaken dhawuhing pinanganten wisudha wonten dawuh kowe nayaka kowe punggawa Traju Trisna saya aku tak takon karo kowe ana lakon kaya mangkene kuwi melu isin apa ora inggih wangsulan inggih sejatosipun lingsem krana prameswari kok tumindakipun kados mekaten dudu perkara prameswari sing tumindak kaya ngono yen Gustimu Dewi Agnyanawati tumindake ora patiya salah ning sing picek mripate ora nyawang karo kahanan ora weruh karo kadange tuwa Raden Samba menungso kaya ngono kok putrane sinuwun Ndrawati Titis Sanghyang Bathara Wisnu Wisnune ngendi aku tak takon apa ora tumurun lan ora dinehi panggul mentas sing becik karo bapakne anak ratu Gong Binatura kok tekone sak ngisoring dlamaan kelakokane jijiki wani ngewat karo bojone dulure tuwa wah pancen iblis tenan kula kok suwe-suwe melu mangkel yen pancen rasamu mangkel karo Raden Samba nggonmu ngirit Raden Samba karo Dewi Agnyanawati yen bisa mbok piloro ning dalan dheweke wutuh tekan Traju Trisna menawi wonten dukanipun Prabu Setija aku sing bakal nanggung wae nggih sendika ngestakaken dawuh Gusti Pati